sungguh Paman Arya. Kula wonten nimbalan nggih. Kantos purwagin kula nampi pangandikanipun Kakang Prabu Karna ing ngawungku. Toko samangke kula nampi sawanipun Nalindra. Monggo Nalindra pengawak yaksa. Paman Arya. Mriku sinten? Menapa sakintenipun Paman Patih Hari Sengguni? Pitepangan kalian suci Nalindra mriku. Nuwun sewu. Nek kula kok kayake mboten nggih. Merga kula menika mboten gadhahi rawang wujud yaksa kados mekaten. Lah. Mbok menawi ingkang gadhahi rawang adat saben ingkang sok gadhahi seswa aneh-aneh menika Kakang Durna. Kakang Durna niku wong mengkari tangan tok dianggap dadi siswa. Pramila mangga sak mangke nanjaken dhateng ing Bapa ing Sukalima. Durna. Wonten dawuh nggih. Menawa sakintenipun Pura Durna tepung kalian suci Nalindra mriku. Bu pilih menika siswa putra Padungga Neban Sukalima. Oh, mboten. Lha niku mboten tau duwe murid wujude buta ngeten iki. Mergo kula niku nuwun sewu mboten baen-baen lho nggih. Ingkang duka saged nampi pasuwitan saking Bapa Durna ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saben-saben menungsa, mboten saben-saben titah saged meguru wonten ing patapan Sukalima. Kula mboten nampa siswa wujude buta kaya ngeten iki. Kejaba mangane akeh. Kejaba mangane akeh engko oh nuwun sewu, open-openane nggih angel. Buta niku ora kok gelem mangan sayur-sayuran, jangan-janganan niku mboten purun. Mesti sing dipangan iku daging-dagingan, daging mentah. Pramila nuwun sewu, mengki saged ngelong-ngelongi jatahipun wong akeh. Ibaratipun jatahe wong 5 mengki mung dadi jatahe wong 1 nek kula ngingu siswa buta menika. Nanging wis semanten nggih, mbok menawi sak mangke Nalendra yaksa menika gadhahi wigatos ingkang badhe dipun aturaken nersanipun anak Prabu Duryudana samangke monggo dipun aturaken iki mawon dipun dangu kemawon praptaning Nalendra menika kula naknan Kisana aja ngiring ingsun tumapun yekti saweg sebisa iki ingsun manut sira kuwi Nalendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Kisana kece wali kece sadat setan wali kobra bujleng iblis lanat podo jekan sinuwun sing gedhe pangapuramu yen to aku ora basa karo kowe sadurunge aku matur merga pancen aku wis diparengake dening dewa ya aku iki titah ingkang diwenangake dening dewa supayane ora basa kelawan sapa wae. Yo ora dadi ngopo. Banjur mulung aku. Sapa ingkang dadi jejulukmu lan ngendi dangkamu? Yen to takon karo aku tanpa dongko tanpa papan. Ya aku iki Nalendra Kleyang kabur kanginan kendang kebarat ngendi papan dunungku ya ing kono aku dumunung. Sinuwun yen Sang Prabu Duryudana ndangu nglawan aku mbok menawa sudi mestani marang jasadku takon marang aku ya iki Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa dasar kepara nyata sinuwun. Banjur apa kang dadi wigati ing Praja Negara Ngastina? Nggo siki. Aku sowan ana ing negara Ngastina iki. Sadurunge aku ngaturke sembahku katurwa senajan aku ora isa tata krama. Prabu Kumbara Yaksa ya. Tatampa ora lewat pangestu ingsun tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Sadurunge aku arep matur sinuwun. Kumbara Yaksa kuwi pendak-pendak sowan sawijining negara. Aku mesti ngaturake 3 perangan saka uripku.
Ngaturake tulung pirangan suku gesami Prabu Gemboro Yaksa. Dasar kepala nyata ingkang sepisan. Ya kuwi kecelaping netra, angka loro guna kasantikan. Ingkang angka 3 leceting wicara. Tegese wi sing sepisan ya kuwi kecelaping netra. Aku ya Prabu Gemboro Yaksa iki bisa ngerteni marang lelakon sing ora ana wong sing ngerteni. Teges aku senajan urung disasmitani aku wis ngerti luwih dhisik. Lan aku uga ngerteni lakon sing bakal tumeka teges aku bisa ngerti marang sadurunging winara. Ping pindhone guna kasantikan aku sago adu atos sing balung leting kulit. Aku sago yen to bakal didu karo sapa wae aku ora bakal mundur. Banjur ingkang pungkasan ya kuwi leceting wicara. Aku sago bantah ngelmu karo sapa wae. Ya jagat pangestu. Paman Hariwatu Yundi. Nuwun sewu menika kok sajakipun ratu Kokian Numuk. Kokian Sumbar. Lah cobi dipun suwun supados mbuktekaken Prabu Gemboro Yaksa. Ana dawuh apa sinuwun? Yen to pancen bener lan nyata apa sing wis aturake. Aku njaluk bukti yen sayekti kuwi duwe kecelaping netra, ya kecelaping cipta. Kira-kira yen to kowe mangerteni apa ingkang bar dirembug sadurunge sira sowan ning Prajanegara Ngastina iki mau. Jroning Datulaya iki mau apa ingkang dirembug. Mudah. Perkara ingkang gampang kuwi sinuwun. Aku ngerti sing tok rembug sadurunge aku sowan mrene iki mau ora liya kejaba mung rembug babakan bojomu. Ya kuwi Dewi Banowati ingkang keduka. Sakmengko kasinungan kanugrahaning dewa ingkang winastan Wahyu Pulung Ratu. Lan rembuking pasewakan iki mau mung do bingung dhewe-dhewe. Sebab ora ana lereking rembug ingkang keduga sakmengko bisa gawe sarana langgenging Wahyu Pulung Ratu ingkang mapan ana anggane Dewi Banowati. Bener apa ora jagat Diwanara? Pawaryo kula wonten dawuh. Leres menawi ingkang dipun aturaken Prabu Gemboro Yaksa menika. Piye lah, engko sithik. Prabu Gemboro Yaksa ana paran Rakyana Patih. Coba nek pancen kowe iki wong sing lantip panggrahita. Kira-kira sapa sing lungguh ning pasewakan negara Ngastina sakmengko? Mongko iki durung padha tau tepung karo sampeyan. Gage ngendika. Naming perkara kuwi wae gampang Rakyana Patih. Cetha nalindrane Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana. Banjur sampeyan kuwi Patih Harya Sengguni. Ngerti marang aku, ngerti wae. Kowe kondang patih cangkeme elek. Kowe kondang patih sing cangkeme ngumbar wisa. Eneng kene ngelek-elek kono, eneng kono ngelek-elek kene, cangkemmu basa senggone. Nganti rikala lakon Gandamana luweng, kowe gawe srana, gawe karti sampeka, kowe mateni karo bojone Patih Gandamana. Nganti wekasan Patih Gandamana duka karo kowe, banjur ragamu dijuwing-juwing, dicur-cur kowe dipulasara. Nganti cangkemmu perot kaya ngono. Wih lah asem ki lah. Ya ngerti karo masa laluku to ya. Wah jan wis ora mirang-mirangke kira. Ya wis ora apa-apa. Senyatane tak tampa. Nek cangkemku elek terus ki arep ngopo? Ya ora piye-piye aku ya mung ngundangke apa sing dadi kaluwihanmu. Nek jan kowe wong wasis sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Pendhita sing klambine biru. Iya. Wah iki pendhita mburok ya iki. Tegese piye? Pendhita ana jaman nalika semana.
nalikane arep sowan ana ngersaning Nalindring Pancala gandeng dheweke kuwi putra negara Ngatasangin anake Prabu Baratwaja dheweke nyuwun pamit bakal sowan ning tanah Jawa gandeng negara Ngatasangin kuwi ana sak sebranging tanah Jawa mula dheweke arep rato ning tanah Jawa kudu kanthi sarana nyebrang segara sadurunge nyebrang segara ana wujude jaran ingkang keduga sak mengko jaran kuwi kaya-kaya arep menehi tumpangan karo Begawan Durna ya Kumbayana nalikane isih enom wekasan gandeng dheweke ngrasa yen to nyebrang segara kuwi mengko bakal ana resiko-resiko ingkang keduga bakal nempuh lan uga bakal gawe sengsara uripe Kumbayana wekasan dheweke nunggangi wujude jaran elok ing kodrat jaran kuwi mau bisa mabur wekasan Durna mabur karo numpak wujuding jaran samengko nyebrang segara wis tumeka ana ing tanah Jawa jebul tinemu nembasa Durna mudhun jebul jaran kuwi mau meteng kamangka Durna nalikane nunggang wujude jaran nalika isih mapan ing gigiring jaran Durna turu ya Kumbayana ngimpi diladeni dening sawijining widodari basa mudhun kok jarane meteng kok sikik kuwi sapa sing berbuat nek dudu Durna merga ning kono nalika semono mung ana Kumbayana loro ana jaran tok kira-kira sapa sing keduga ngetengi marang jaran kuwi mau Gus kentos karo gembal manyar-manyar ratu kementos ora kok le teges kementos nanging kasunyatane kaya mangkono ya Ben kasunyatane kaya mangkono ya Ben senyatane aku wis nampa marang lakonku dhewe aku wis nampa marang apa sing wis tak lakoni ana ing wektu ingkang wis kabungkur aku lagi weruh Kakang Durna iki pendhita meguru ampuh jare murid Sang Rama Bargawa lambiyan ki apa kira-kira radoyan uang apa piye kok ya ana jaran kok gilane ora sampean iki meneng ora sampean iki pira dadi kancane Durna dadi rolangku Dik Pate nggih Pilabara mbombong aku, Pilabara menehi semangat karo aku. Diwirang-wirangke karo ratu buta kaya ngene. Sampeyan malah melu ngelek-elek karo aku. Ora kok ngelek-elek. Lah mula kok satama kae rambute kaya ngono kaya rambut jaran. Sikile kok bendina nganggo sepatu. Lah jebul sen anak jaran. Meneng sampean. Oh, sak geleme dhewe ora. Lah. Apa piye Kang rasane piye Kang? Apa kira-kira luwih prayoga tinimbang menungsa? Sampeyan iki ngrembug sing ora ana senengane ora. Layak kok anggere neng nggon aku kok ngincer nglirak-nglirik wedhusku wae rasa. Jebul sampeyan menungsa ora dosan. Sampeyan iki salah ndek wedhus kaya le apik. Apik piye? Ana wedhus kok iso menjap. Wedhus kok iso mesem. Lah apa to? Tak dole wae sesuk ora. Nyemelangi sih. Kuwi Begawan Durna. Terus sing lungguh ning burine Begawan Durna kae. Kae ora liya kejaba Suryatmaja yang kang aran Karna Basusena. Kae kuwi janjane perangane Pandhawa. Kae anak Dewi Kunti sing barep nanging gandeng lair lan gumelare Prabu Karna nggone urip ning jagat iki ora dikarepake dening Dewi Kunti wekasan nalika semana dibuang ning kali. Karna kuwi anak haram. Suryatmaja kuwi anak ingkang ora dikarepake laire dening ibune dhewe.
desmananing rat manus mang jajalanat. Wah. Bejo kemayangan teko nggonmu matur ana ing jroning masewakan yen to ora wis tak tigas janggamu Prabu Kumbara Yaksa. Ya ben. Terus nek iki. Ye. Sapa kuwi? Kuwi ora ya kejaba Nalendra Mandaraka Prabu Salya ya Narasoma. Kuwi ratu Gus ratu ingkang ngangsa, ora beda karo sing jeneng Begawan Durna. Merga tuk nalika arep nggayuh garwane nganti lila mateni karo maratuwane merga dheweke isin duwe maratuwa buta. Kuwi Nalendra sing ora duweni rasa kabutanan. Rasa kabutanan yen marang sak pepadane menungsa kuwi rasa kamanungsan. Nanging Prabu Salya kuwi ora duweni rasa kabutanan. Gandeng sak mengko sinuwun tak kira sinuwun Prabu Duryudana wis bisa mangerteni marang kadigdayane Prabu Kumbara Yaksa mau wis kabuktekake ya kuwi keclaping netra ora owah gingsir sartane padha marang kasunyatane. Sinuwun aku ngerti karepane sampeyan. Yen to sak mengko sinuwun Prabu Duryudana keduga kepengin wahyu Pulang Ratu langgeng mapan ning anggane garwamu ya Dewi Banawati. Mengko sampeyan Prabu Duryudana kudu wani sartane kudu bisa. Ya kuwi ngaturake wujude bekakak ya sesaji kethek putih ingkang bisa tata jalma sirahe dipajang nang alun-alun sinuwun. Sitekong sitetanaya majeng datan poso sila meja tukane Sang Narpati desmananing rapan semahing jajalanan sekretaring baune iblis lanet. Wala menungso ora tatanan. Kumbara Yaksa. Prabu Salya adu arep kelawan Prabu Kumbara Yaksa napa? Nreweteh omonganmu kaya betet sewu nembo pategalan. Drewili kaya grujukan aturmu. Kowe nyamah asmaning Ratu Mandaraka. Ya pancen kasunyatane mangkono banjur aku arep kepiye meneh? Aku wis isa nampa marang kasunyatanku dhewe. Nalika aku wani nyedani marang maratuwaku dhewe. Ning anggonmu matur sing kaya mangkono ki apa kira-kira rambuk petung apa kira-kira rambuk kandhani kanthi dasar ingkang bener. Lire piye Prabu Salya? Coba to. Apa ana sranane wong arep langgeng gone gawe srana wahyu supayane langgeng mapan ning anggane anakku wedok Banawati. Lah kok teko nggunakake srana agal kaya kowe srana kasar kaya dapurmu. Apa ana carane? Lan apa ana kelakone? Wong arep nggayuh kamukten, nggayuh kanugrahan, nggayuh kamulyan mongko kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Ya senajan to nuwun sewu kuwi mung wujude kethek. Nanging apa kira-kira kowe iki ora duweni rasa mesake marang sak pepadane. Srinyatane senajan to mung wujude kethek putih nanging kuwi uga titahing Gusti. Kethek putih ora duweni dosa, ora duweni luput karo kowe. Lah kok kowe mringgake sartane mene pamrayoga karo anakku Ngastina. Yen to keduga kudu mbekakak wujuding kethek putih kang bisa tata jalma. Walah menungsa ora tatanan. Nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Sak mangke sampeyan badhe pitados dhateng sinten? Badhe ndhahar aturipun sinten?
menapa sekintenipun aturipun ingkang Rama ing Mandara ingkang badhe dipun guguk menapa kosok mangsulipun malah badhe melu dumateng aturipun Nalendra menika. Nyuwun sewu. Kanjeng Rama, Kados pundi? kula wonten negari Ngastina mriku derajat kula Nalendra. Nalendra menika gadhahi wewenang murba nanging kula moh dipurba. Kula gadhahi wenang masesa nanging kula moh diwasesa. Pramila kula kinten sekintenipun cinta ingkang boten sarujuk kalian pamanggihipun ingkang Putra Ngastina. Kula aturi kesah kemawon saking tato negari Ngastina. Oh ngaten. Ya wis ora dadi ngopo. Ternyatane nek pancen wis kuwi ingkang dadi pilihanmu, ora apa-apa anak Prabu Duryudana. Ning Seksena aturi Prabu Salya. Ora nganti tulung kedheping meninggal sak mengko wahyu Pulau Ratu bakal loncat saka anggane anakku Balawati. Kakang Prabu Karna Majeng wonten dawuh napa? Nuwun sewu. Mboten kok ateges rubuh-rubuh. Gedang kalian mulung dipun ngendikaken dening Rama Prabu ing Mandaraka. Mboten kateges sak mangke kula badhe sinengguh mantu mbelani maratuwa mboten babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu Yayi. Kula kinten pamrayoganipun ingkang Raka Ngawangga menika anggen kula wau dagik-dagik matur wonten kersanipun Yayi Prabu Duryudana kula kinten namung dipun lebetaken wonten ing talingan kiwa tumuli dipun dalaken wonten talingan tengen. Pramila gandeng sak mangke kula nggadahi rasa pangrasa bilih atur kula mboten dipun gugu kula aturi mayogaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana sak mangke kula badhe wangsul wonten negari Kapangga. Trombak marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing Wadya Kurdakura reka kiri oh ya jagat diulur Prabu Kumbara Yaksa ana dawuh mapa sinuwun Prabu Ngastina aturmu dadake sarana uncate para sesepuh negara Ngastina uncat mbok ben minggat mbok ya wis merga gunane apa ngopeni pujangga gunane apa ngopeni wong tuwa-tuwa ngopeni wong pinter-pinter nanging ora dinut sartane pamrayogane ora mungguh tumraping sinuwun Prabu Ngastina malah yen mangkono aja ingsun dhewe kebudal nanging perkara bekakak kethek putih tak suwun sira Prabu Kumbara Yaksa ingkang mati ya sinuwun ora nganti suruping surya taturake ndase kethek putih aku njaluk pamit kanthi Prabu Kumbara Yaksa.
jagat diloro Paman Haryo kula wonten paring dawuh nggih kula marem lan kula monggo kula seneng kula bombong tengah samaing mangke nggadahi nalindra memitra ninggal ingkang ketuga saged merantasi gawe nuwun sewu nggih betul kados pundi miturut pangandikanipun sinuwuning Mandaraka wau paring dawuh bilih nalindra mriku ta nindakaken ina lali salah apes salah kleru sampean ki ngandhake ina lali salah apes sampean yo salah tenan yo apes tenan lha napa wau karane lila wani lan kurban lah niku kurban wani lila wani kurban pun padha mawon ukarane diwulak-walik mboten napa-napa lho kok ngguyu apa entuk wis diwirang-wirangke barang kok aku arep nguyu sedhela ora entuk nggih pun gumun kok ki apa mbiyen iki ya urung ana menungsa ngono apa piye ya menungsae guriye pol kok terima jaran ngono lho jane sakura ora kepikiran ngang wis meneng sampean ki mirang-mirangke durna ning ngarepe wong akeh ra nuwun sewu betul kados pundi badhe ngemutaken dhateng kula Ora sikitripun boten sarujuk kelan pamanggih kula. Dadi nek sampean ora sarujuk, ora sah melu Duryudana. Sampeyan mangko turu. Nggih pun boten sias. Mbangane kelangan bayar iki mengko. Mbangane sesuk-esuk ora nampa amplop. Ya ta? Nggih pun ngesaken dawuh. Mrengaten monggo sareng-sareng. Dadi sareng-sareng menapa? Lah nggih menika mbekak kethek putih menika. Putih. Putih iki apa ternyata? Lah gugup Dipati pun meh dipecat kalih pengarepe nak. Pawandarya, Lho wonten dawuh nggih. samangke kinarya mlapat tindahipun Prabu Kumbara Yaksa. Kula suwun Kurawa dipun ketapaken segelar swapan. Tata gelaring baris. Inggih, menawi mekaten keparengipun anak Prabu Duryudana ingkang paman sumedya ngestaken dawuh. Kartomarma, kula timbalan. Urta diaki bubarna kang pundhung gantung sibu ing Senedya Kundra Kedaton. Ya nun ngestaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas Kartomarma kadangipun Kakang. Purna gati ning Mananggilan. Arsang Nada Kundra Kedaton sluk saking dampar jana kinabet gambaran gading. Kadhahaken sangyaning para banjed dimanggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil pepacaring prabon. Kawisan saking mandura tindaknya Sang Sri Narana Telamun Cinandra Pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Swamya ngambrangan ati karenane kemanjing sugeng puri ekaya wabiyata sing jengka
Nuwun sewu. Sewu lepat aturipun ingkang abdi pun Senggana. Sinuwun. Ing abdipun Anoman tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten. Sewu lepat kula diageng pangangsami wondene anggen kula nampi rawuh paduka sinuwun. Inggih Sang Nata, sinuwun ing Mandura, inggih sinuwun Prabu Baladewa. Wonten ing Padepokan Kendali Sada inggih pertapan Kundalini. Kamangka kanthi kawontenan ingkang sarwa-sarwi nguciwani sinuwun ing abdipun Anoman inggih Senggana kula nyuwun pangapunten. Jayatanipun kula menika benten kelawan jalma limrah. Kula menika wujuding wanara, kula menika kewan sinuwun. Pramila kawontenan pratapan ingkang kados kandhang menika ugi sampun limrah. Pramila sinuwun Prabu Baladewa. Kula kinten sak mangke lan kula suwun kasta paring pangapunten dumateng jasadipun Anoman sinuwun. Nggih, sarawipun sinuwun Prabu ing Mandura. Wonten ing pertapan Kendali Sada kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka sinuwun Prabu Baladewa mungguh mangke karaharjan sinuwun Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Ngurwaya Punara jagat Patendra Jaladewaku. Kakang Anoman yo ora dadi ngopo Kakang? Jrenyatane wis pantese lan wis sak trepe. Yen to kanana ing pertapan Kendali Sada kaya mangkene. Nanging ora dadi ngopo. Senajan to nuwun sewu wujudmu kuwi wujud wanara. Wujudmu kuwi munyuk, wujudmu kuwi kewan. Nanging wong arep ngangsu kawruh, wong arep golek ngilmu, wong nyecep ngilmu kuwi ora nyawang marang sapa ingkang disuwuni ilmu. Ingi. Nanging mung nyawang marang sepira gedhe lan pigunane ilmu kuwi mau. Mula kang saka kuwi Anoman. Aja kok duweni rasa, banjur Kakang Anoman duweni rasa wedi sartane duweni rasa isin merga sangka wujudanmu ingkang nuwun sewu kaya mangkono. Ih, mboten sinuwun. Dinyatanipun anggen kula gumelar wonten ing Madyapada menika kula namung satuhu nglampahi darmaning adil menapa ingkang kedah kula lampahi lan menapa ingkang boten kepareng kula lampahi dening Gusti sampun dipun damelaken pepalih. Pramila anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika cekap sak madyanipun ngimawon. Bagus, Kakang Anoman yo. Sabanjure anggon Kakang Anoman bagek kelawan sawani Baladewa ing pertapan Kendali Sada. Kakang Anoman, sowan krana ngangen swiji apa? Sowanku Rahayu adosa Kurupita, caket mring Karaharjan. Ya mung aku ngaturake basaku katur kunjur kersane Kakang Anoman. Lho mangke riyin. Paduka menika Nalindra teka ngaturaken bekti kelawan ingkang abdipun Anoman, dosa lan walap menapa ingkang badhe sumandang dhateng gesangipun Senggana sinuwun. Kakang Anoman wonten dawuh. Ora kok teges kepiye-kepiye. Jrenyatane mung nuhune kelawan yuswa lan sak trepe. Baladewa kudu ngaturake sembah nuwun saring Kakang Anoman. Jrenyatane aku tinemu taruna, banjur Kakang Senggana kuwi tinemu werda. Mula kang saka kuwi tak jaluk kanthi banget sembahku tanpa nono, Kakang Anoman. Matur sembah nuwun. Kula tampi sembahipun sinuwun Prabu Baladewa dawah sami-sami mugi anggen kula nampi sembahing Nalindra mboten nampi siku dendaning Jawata. Ora bakal Jawata duranti siku. Nggih. Wah panjenengan menika wiwit riyen ngantos sepriki gecolipun tasih sami. Kakang Anoman wonten dawuh. Bloko suta aku tak lancang matur nung samu. Babakan wigatiku sowan nungsane Kakang Senggana Kendali Sada. Lah menika kula dereng dangu bab wigatos malah sak mangke paduka sampun kepareng badhe waloka bab wigatosipun. Yo. Aku arep takon nungsane Kakang Senggana. Kados pundi sinuwun? Apa sing dadi ya kuwi sabab panapa kang dadekake Kakang Anoman ya Kakang Senggana bisa umure nganti bisa dawa kaya mangkene. Wiwit biyen Kakang Senggana nderekke marang adening Sang Prabu Rama Wijaya ning negaring Pancawati nganti seprene Kakang Anoman isih tuhu momong
kelawan Mara Pandhawa. Kakang Anoman, apa sing dadi sabab lan kuncine apa? Kakang Anoman sakmengko bisa duweni umur dawa. Mbok Baladewa tak krungu. Mbok menawa mengko Baladewa iso ngecake satemah umurku uga bisa dawa karo padha kaya Kakang Anoman. Kuwi wigatiku. Nggonku sowan ngrsamu Kakang. Nuwun sewu sinuwun. Menapa mboten badhe dipun anggep lancang? Menawi sak mangke kula matur napa wontenipun? Tak anggap lancang sebab apa merga kuwi pancen nyata. Kasunyatane Kakang Anoman umure dawa. Lah apa ingkang dadake jalaran kunci saka Kakang Anoman iso duweni umur kang dawa, ya yuswa kang panjang. Nuwun sewu. Kula menika badhe matur kawontenan ingkang magepokan kalawan ingkang rayi. Jernyatanipun ingkang dados saken srana yuswanipun ingkang abdipun senggana saged panjang kados mekaten menika. Awit kula sinambiran kewajiban lan sinambiran pakaryan ngreksa kelawan angganing ingkang rayi Ndrawati. Lho. Ana sambung rapet apa kelawan Yayi Prabu Ndrawati? Nuwun sewu. Kula sekedhik badhe nyriyosaken rikala semanten kula nderek lan kula siwitonton saning Sang Prabu Rama Wijaya menika kula mboten maligi suwita ngersaning Sang Prabu Rama nanging kula ugi suwita wonten ngersanipun Sang Hyang Bathara Wisnu inggih Sang Hyang Bathara Suman. Kamangka Sang Hyang Bathara Suman menika dewaning kabagyan lan dewaning ngandum katentreman. Lah ingkang abdi pun Anoman sinambiran pakaran sinambiran kewajiban dening para Jawata ngreksa marang yuwaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Wonten pundi-pundi papan sampun kabiyawaraken lan sampun dados pratandha bilih pasanganipun Wisnu menika mboten sajawi namung gembong manglawang nggih pun Anoman menika. Pramila sak mangke mboten kateges kula lancang anggen kula saged nggadahi yuswa ingkang panjang menika inggih awit saking keparenging dewa Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sakmangke tasih mangeja wantah lan taksih manitis dhateng anggenipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Mriku sinuwun, kula kinten ingkang dadosaken jalaran lan sabab kula saged menika nggadahi yuswa ingkang panjang. Criyatanipun menawi kewajiban kula sampun cetha bilih kula kedah ngreksa kalengganing Sinuwun Prabu Ndrawati. Pramila kula mboten saged menawi tebih saking kawontenanipun ingkang rayi Sinuwun Prabu Ndrawati. Kula kedah tansah ngreksa lan kula kedah tansah njagi dhateng kalengganing Sang Hyang Bathara Wisnu inggih Sang Hyang Bathara Suman sinuwun. Waladala. Yo Kakang Anoman yo walai dan jebul kuwi ingkang dadi kunci lan sabab muring Kakang Senggana bisa duweni yuswa ingkang dawa. Inggih. Lah nek ngono saiki aku arep takon. Babakan menapa sinuwun? Aku arep takon babakan adikku Ndrawati. Aku mung arep mbalekke atur ya ngendikane Kakang Senggana ingkang ngandhakake yen to Kakang Anoman bisane duweni yuswa ingkang dawa kuwi disababake saka nggonmu duweni pakaryan lan sinambiran kewajiban kudu ngreksa marang kalunggane Sang Hyang Bathara Wisnu. Aku tak takon karo kowe Kakang Anoman. Lumrah yen to Kakang Anoman kuwi tansah ngreksa marang kalunggane Sang Hyang Bathara Suman kudune mangerteni Sang Hyang Bathara Wisnu saiki lungguh ana ngendi? Lho mangke riyen Sang Hyang Bathara Wisnu inggih lenggah wonten Praja Negari Ndrawati awit manitis wonten angganing Sinuwun Prabu Kresna. Ora ngiler ngaten to sinuwun. Waladala. Bener nanging durung bener Kakang. Ya bener. Yen to lumrahe Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi mapan ning Praja Negara Ndrawati merga nitis ning anggane adhiku Kresna. Nanging kawuning ngono Kakang, ngertenono yen to sakmengko sana tulung candra ring kalunggan saiki Yayi Prabu Ndrawati oncat Yayi Prabu Kresna linggar saka negara Ndrawati. Kamangka ora ana baban ingkang menga andha kang tinumpuk banon kang sumendhe. Samengko Yayi Prabu Ndrawati oncat saka negara ing Ndrawati ora dimangerteni nang ndi papane. Baladewa wis ora kurang-kurang nggonku goleki sataningku Pati Sarat Srana Karti Sampeka
srana ngrawuhake Brahmana winasis 1000 sugata miyang para nimpuna kinarya ngupadyana ngendi durung Yayi Prabu Ndrawati wondene gagar wigar tanantuk karya lah mula gandeng Kakang Anoman ngaku sartane bloko yen to sak mengko Kakang Anoman kuwi kewajibane ngreksa marang kalungguhane Sang Hyang Bathara Wisnu lah mula baline adhiku Ndrawati baline Sang Hyang Bathara Wisnu saka tangane Kakang Anoman ora bali ya saka tangane Kakang Senggana Kakang Mayangkara waduh teko paduka nembe paring dawuh sak menika bilih Gusti kula ing Ndrawati oncat lho piye kowe mau ngomong kowe mau ngendika Kang yen to kowe mangerteni mangsak mobah musik Yayi Prabu Ndrawati mergo kowe mangerteni sak mobah musik Wang Pikulun Bathara Wisnu lho lha nggih lho lha iya lah kowe malah lagi ngerti perkara iki masa Baladewa mantun usah Kakang Anoman ora engko sik janjane pakaryanmu iki ngopo nggonmu sinampiran kewajiban saka para dewa ngreksa kalunggane Wang Pikulun Bathara Wisnu kowe iki mung mangan gaji wuta ngono apa piye lah kok nganti kanane adhiku Ndrawati oncat saka negara Ndrawati malah Kakang Anoman lagi weruh lagi pirsa yen to Baladewa omong iki nek Baladewa ora mung nusane Kakang Senggana tak kira sengara Kakang mangerteni babagan wane adhiku Ndrawati sampun kula kinten boten sadipun penggalih sartanipun boten sadipun rembag kanthi sarana gontokan ora kon ngrembug sarana gontokan piye kowe iki tukang ngreksa ning goblok kowe iki jare kowe kewajibanmu ngreksa kalunggane adhiku Ndrawati kalebu Wang Pikulun Bathara Wisnu lha kowe wah piye Kakang Anoman sampun menawi samangkestu paduka sinuwun mandura ngersakaken konduripun ingkang rayi monggo sak mangke kula dherekaken yo janji ora iso nemokake canggamu ingkang dadi jole sampun monggo kula dherekaken sinuwun Latala panus main jajalanan iblis lanat bedebah ora tatanan ora pangling sing ngadang ning tapel wates pertapan Kendali Soto Setyaki ora pangling Surtayuda tak sawang Kurawa padha tata glaring baris segelar sepapan arep tuju nyandi tutu wigatimu malah aku sing arep takon karo kowe mapan ning kene mapan ning Kundal ini mapan ning Kendali Soto wigatimu apa tutu wigatimu wala bedhes menungso ora tatanan yo bales dendam kowe karo aku yo saiki aku karo kowe ming padha-padha ora tak wene ngerti wigatine aku ora mene ngerti wigatiku mapan ning kene kowe yo ora mene ngerti wigatimu mapan ning kene prayogane prayogane kowe gelem minggir apa ora kowe ora minggat saka marangmu kok tak lakon cekel sirahmu antil dadamu gelang saran ora inget ora mengko dhisik perkarane apa aku kepo sing golapa karo para Sata Kurawa kowe ora gelem minggir merga iki dadi dalaning para Sata Kurawa
nggone bakal tumuju ning pertapan Kendali Soto. Wigatine apa? Engko tak ngaturke nang sae Kakang Anoman. Ora iso. Mergo Kakang Anoman samengku ndereke lawan tindakku. Wah, lah ha ha ha. Iwak kecemplung wuwu kutuk marani sunduk kowe warep. Yo, ibarat merangi tatal grajiawu. Cetha kowe mbanjut. Ora manut kang kang dadi atur Surtayuda. Ora dadi agi wareng apa? Ora minggat saka pengarepanku lakon ning kene marganing matimu. Babu arep apa? Ora bakal tak tinggal sejanggahun jatuh. Leno pangindamu rak candah siramu taun tapke nyawamu ning kayangane Bathara Yamadipati. Modal tenan kowe.
Samingan. Oh, maju sithik. Yo. Edan yang ligo godo wesi kuning man Samingan. Mati kowe. Jar kowe. Yo. Jar kowe. Mengarep modare kok kopian perdondi sampean. Cah kurang ajar kowe. Nibake gada sageleme dhewe. Dede kula, Man. Sing nibake gada senes kok ingkang putra pun serta yudha Dede. Terus sapane donga kowe. Sing eneng
tapel wates perang gedebukan ki mengko. Kowe perang karo sapa ya? Padha-padha le ku mbok yo rasah do gelut. Nek perkara ki dirembug sing apik-apik. Eneng perkara apa? Perkara wedokan. Didi. Sampeyan kok sing digagas ming perkara niku mah. Wonten margi pinanggih kalian Setyaki. Apa? Wus. Setyaki. Nggih, Man. Kowe kok iso ketemu karo Setyaki? Kirangan. Piyambake kula takoni mboten purun bloko jalaran kula ugi mboten purun bloko. Bagus. Kowe ora sah bloko. Nek arep Setyaki bloko ya ben bloko, nek ora gelem bloko ya wis. Ha iya. Kowe perang karo Setyaki. Iya. Kula badhe pinanggih kalian Kakang Anoman mboten dipun parangaken kalian Setyaki. Ya mokal wong ketok saka raimu ki rai-rai niat elek. Oh iya. Wis kana mundur ah. Kira-kira kowe ora iso merantasi ben liyane wae. Oh iya. Nek ngono kowe gandeng perangmu kalah tur perangmu elek. Engko amplopmu dikelongi 500. Waduh mboten saged, Man. Sisa wae. Nggo nyangoni sing nyelentrem kuwi. Mang Sugir, Man, kula sing maju. Sapa iki? Kartomarmo. Ya, kena maju kok. Pracandra seta cocak rawon kapimendha hong senggana danu prawata edan Anoman mere ciat. Lho. Sabar to rotomu. Aja birahi kaya ngono kuwi. Perangi nganggo rasa, nganggo tatanan ciat. Iya, wah jan. Murang kali nyemelangi kowe iki ora senengane ora. Ayo Kartomarmo apa-apamu yo. Kowe ora gelem tumungkul ngersane para Sata Kurawa, lakon mati dening aku tadi bekakak. Kowe dhisik sing mati dening Anomanmu. Kener sirahe, kener jagane, kener wudele, kener dengkule, mati
Jarane terus rokok kamar Jret apa iki wah tekku dhewe Ayo piye kar jenengmu sapa? Kartomarmo. Wah. Waduh. Wah, ngapa ya? Kok ngos-ngosan kaya ngene ngapa? Kesel man. Lho. Setyaki iki tandange kala mangsa alus. Ning begitu nah. Mbasa Setyaki ngantem ning sirah mateng. Ning sirah cumleng. Piye? Mungsuh kula Senes Setyaki. Terus iki pas meng level 1 kan dadi apa? Edan sumuke ngejo. Ngejo ki apa? Wong kene ora dong basa ngejo. Ngejo niku banget. Ngoten. Terus mungsuh kula Anoman. Wila. Mungsuh Anoman. Nggih. Lah kok ora mbok cekel kan? Ajeng yang pripun? Ajeng kula cekel niku werite ra jamak. Lunyu kaya welut. Lho. Jane sidane Anoman iki kethek apa welut? Kethek. Ning lunyune kaya welut. Ngono nggih. Ambek dilapi nek lunyu. Sampeyan ku wong tuwa kok semono. Wedan. Jebul temune Anoman tenagane isih rasa man. Lah iya. Isih kaya ndek enom. Lah iki. Kula riyen niku nonton nggen kaset Anoman tenagane pol. Sakniki kok saya pol, saya elok niku sing diombe apa? Biomoringa, Mbak. Sampeyan ki senengane kok ora isih wong tuwa kok tidak. Kana mundur. Memang nyekel ketheke kok ora iso nggih, Man. Kula sumanggak ki. Waduh. Mengene mboten pados serayan liya. Ya wis. Sapa Kurawa sing urung maju? Kabeh kudu rata. Kabeh sapa Kurawa sing ora gelem maju perang ora entuk ganjaran saka Sinuwun Ngastina. Kula ajeng maju kula ajeng. Kok ajeng iki ajeng maju. Pundi enten paperangan? Pundi sing enten perang? Edian. Pundi sing enten perang, Man? Mbasa ngomongke ganjaran ki kok do gembruduk lah. Nek aku ora omong kaya ngono paling kowe ora gelem maju. Aku omong kaya ngono ki ben kowe do gelem maju. Wah, nggih mpun karepe pripun ana. Ngapusi bocah cilik senengane ora. Cit. Kula. Maju rene kene. Aku ora omongan karo kowe. Apa pripun ae? Neng kana ning mungsuh loro. Sinten? Siji Setyaki, loro Anoman. Kira-kira kowe wani temandang apa ora? Sampeyan kok dedet greng.
dedet gling dedet wis senengane ora apik teman rombongan kula apik teman apik ayo gelem maju apa ora mungsuhe sinten Setyaki karo Anoman mama mangsu mikir enggak mriki ya tak delok le Sumbar dadi satriya dadi serayan Ngastina dadi perangane Kurawa kudu kendel nggih kejaba kuku kudu kendel dedet dadi kuku Kurawa niku kudu ireng nggih ya ben sangar iya mergo prinsip sing ngajarke Bapak Durna Bapak Durna jadi Kurawa itu harus hitam biar sangar dadi ora mung dadi tentara tok nggih man arep nantang sapa kula ajeng mungsuh Setyaki mawon memergo Anoman niku senajan to kewan ning dedeke luwih dhuwur mriko mbangane kula oh iya nek Setyaki niku ora luwih cendhek mangane kula wis gage rasa kalian cangkem ora Setyaki Citraksya dong parat koe arep mamane karo asu aku koe iso mundurke thank you bro iso ngundurke iso ngundurke iso ngundurke mbapun boten sasida perang man kula nganti bebetmu teh karo awak kula dhewe kula niku gagap arepmu piye wis nampa panjakan kok ya sida le Musra merata jaya merata bagian padha-padha Citraksa nggih napa sampean arep mani musuhku napa piye sampean arep mani musuhku sampean nguring-nguring Kurawa ning Citraksa ora iso sampean nguring-nguring kula ora iso nek sampean apa jenenge perkosa apa perwasa rudha pariwasa kula kan maju kula ora sudi derajat apa sampean nganti kaya sampean ratu nganti kaya sampean patih lha aku ki patih heeh Deng telek ora cin kana kek maju Amusura merata jaya merata mbah padha-padha Anoman ana malan Setyaki ana malan kowe ora minggat saka pengarepanku lakon tinjeng akhirat nyawamu dilandhut-landhut nyinyo setan ora wah jan wah kelire gupa Dit pripun man kurang apa ora maju perang lah nggih maju ndlandhut-landhut nyinyo ngono kok mundur ki karepe piye mundur nek mundur tok karo ngidoni lekmu ki lho sorry nggih kula balekne malah ngimbuhi wajan iki munyuk ora pripun ngono ki ora mbalekke ning malah tok imbuhi nggih ngapunten man kula lape mriki ya rai kok kebak jerawat kaya ngene iki kek bentinane adus apa ora kira-kira wis kalane arep maju perang kok nggih man ngisaken dawuh ora minggat sekono mati dening aku bocah iki nek ora tak tutke engko malah ming kisruh tekan kono-kono ta senengane anggepe ora Amusra Marta Jaya Merata mbah bodho-bodho Setyaki kowe ora lunga mati dening aku
Matur nuwun aku tak belani le. Cami-cami man. Wah, telek ya ora. Dur. Age wae tumanjang man. Rumangsane kok Kurawa 100 ora ning sing iso nyambut gawe babar blas. Halo. Nah ngono le. Ora nganggo ngidoni. Lah nggih. Idon-idonan ngene kaya wong ora ndidit. Endi mungsuhe? Mangsane apa ora mungsuh Dursasana ora nek sing ngono. Halo. Lah iki mungsuhe. Mati kowe. Anggepe apa? Nyambut gawe iki ngene iki. Halo Babu. Mangsane apa? Kene kowe. Pit. Halo Babu. Ana wong telepon-teleponan. Kok halo. Ayo ndi liyane? Mangsane apa ora? Oh, iki. Modar kowe. Banting keplak. Banting keplak. Tak banting, tak keplak, tak printer. Pengkal. Halo Babu. Gajalah iki gerangane iki. Edan. Modar ora kowe ngene. Lho. Apa kowe mau? Waduh. Nungso ora tatanan. Anggepe apa? Baladewa kok dolanan. Baladewa dolanan. Rumangsane apa? Rumangsane aku dolanan ngono piye? Rumangsane aku dolanan apa piye? Rumangsane Baladewa diantem nggo banting-bantingan kok jiwi-jiwi tanggo keplak-keplakan. Ndi mau? Menungsane mau ndi? Kurawa. Tekan ngarepane Baladewa idone laine. Idone ya idonono. Sopo iki? Aku duwang. Kowe sing banting aku mau. Aku watu wae. Aku wit aku. Kowe sing mau ngantemi Baladewa. Ya ora? Marep rene. Aku watu, kowe watu ngono. Iya. Watu kok ngadeg njenjreng. Berarti aku wit. Wit kok iso omong. Waduh, konangan iki modar iki. Arene. Dursasana. Aduh, modar tenan iki. Waduh, untung angsuran wingi wis tak bayar. Dadi upama modar iki modar dalam keadaan angsuran sudah terbayar. Kula Kakang Prabu. Kowe mau sing ngeplak aku. Kowe mau sing ngeplak aku apa piye? Kowe njunjung aku mbok tibake, aku mbok dugang tok pengkal nganggo tungkakmu sing bar midak telek kuwi. Iya. Ora hehehe. Ngaku. Kowe ora gelem ngaku matak pateni karo Nenggala. Nek kowe ngaku malah kowe ora tak kapak-kapake. Ayo ngaku. Ora hehehe. Mbokmu titip anakku. Modar tenan iki mung bola dhewe. Piye? Ngaku. Ora ngaku malah aku tak gretel Nenggala. Wah, nyuwun ngapunten Kakang Prabu. Kula mboten ndelok. Ora ndelok matamu merem apa piye? Nggih. TikTok kula Dursasana merem ngoten jenenge. Arep dagal kage. Kurawa keranjengan menungso ora tatan. Ayo. Kowe sing wis wani ndukang Baladewa tanggo dolanan lakone kene magane patimu. Suwe. Adi tukang raine mami kat. Kurawa minggat mati saya.
Dos pundi nggih? Kula sawang sajak Kurawa kacipuan. Mengsah pun Anoman. Paman Pati Sengguni aja walang ati. Yen to Kurawa Keduga ora bisa ngrangket marang Anoman, sawangen ora nganti telung kedheping paningal Anoman kuandane tak bobong Pati Sengguni.